Pemimpin berintegritas. Panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 3 Maret taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 13 ayat 1 tekan ayat 12. Pemimpin berintegritas yaiku pemimpin kang nyawijikake antara pamikiran, tetembungan lan tumindake. Dheweke ora seneng pamer tumindak kabecikan. Ora ana karep sinengker kang lumrah kagambarake ing paribasan ada udang di balik batu. Sewalike, apa kang kapikirake, kaucapake sarta katindakake timbul saka ati kang resik, becik lan amanah. Pemimpin kaya mengkene iki kang prayoga kasuyut katuladani. Gusti Yesus sing waosan dina iki ngersakake para pendhereke kanggo dadi pemimpin-pemimpin kang berintegritas, pemimpin kang nyawiji antara pamikiran, tetembungan lan tumindak. Panjenengane migunakake cara uripe para ahli Taurat lan wong-wong Parisi minangka tuladha ala. Sajake kahanan umum cara urip para ahli Taurat lan wong-wong Parisi pancen kaya mengkono, saengga kanthi enteng kapundhut Gusti Yesus minangka tuladha ala. Kanthi mengkono, Gusti Yesus kersa mulangake kepriye dadi pemimpin kang becik sarta ndandani uripe pemimpin kang ora prayoga. Kaya kang kapratelake minangka kritik, cara uripe para ahli Taurat lan wong Parisi ora nyawiji antara pamikiran, tetembungan lan tumindake. Omongane geseh karo tumindake. Kepara apa kang kawulangake cengkah karo kang katindakake. Mulangake tumindak becik nanging ora nglakoni. Wong-wong mau uga seneng mamer-mamerake kasalehan lan kasuciane marang wong akeh amrih kapuji kaalembono. Kanthi tumindake wong-wong mau dadi sombong. Wong-wong mau bakal bungah sumringah rika kasebut panggedhi, guru lan bapa. Gusti Yesus uga medhar piwulang supaya minangka panggedhi para pendherek dalem Gusti padha ngrasuk jiwa andhap asor. Sapa wae kang luwih gedhe ing antaramu, prayoga dheweke dadi tukang ladimu. Andhap asor mono ado saka tumindak pamer, kepara malah kupiye nyingetake tumindak becike. Andhap asor mono ado saka pepinginan kanggo golek pangaji diri kang tundhone mburu kaunggulaning diri. Sewalike, wong andhap asor mono leladi tanpa pamrih, kejaba kanggo kabecikan, kamulyan sarta karharjaning pepadha, mligine pepadha kang dadi tanggung jawabi. Pamimpin berintegritas katon ana ing prinsip, ing ngarsa aweh tuladha, ing madya mbangun karsa sarta tut wuri manjurung nyengkuyung andayani. Gusti Yesus piyambak mujudake pemimpin berintegritas kang ora gembar-gembor nyesorahake kabecikan-kabecikan dalem, nanging kanthi andhap asor leladi umat manungsa kang dadi kekasihe. Para tresna pelem kinasih saka wawasan dina iki bisa kadudut piwulang menawa para pendherek dalem Gusti mono mujudake pamimpin. Para pendherek dalem Gusti kepara malah sinampiran ayan minangka pamimpin. Para pendherek Gusti mujudake pamimpin-pamimpin wiwit jroning pepantan paling cilik kayata brayat, komunitas, engga pamimpin ing pepantan-pepantan kang luwih gedhe kayata lembaga-lembaga resmi organisasi. Saka kono, para pendherek dalem tinimbalan ngangsu kawruh marang Yesus sang pemimpin sejati kang kebak ing integritas lan andhap asor. Prayoga mangsa prapaskah kadadekake mangsa kanggo refleksi lan evaluasi ayan kapemimpinan kita. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama saya Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Mesias kawula ngangsu kawruh dumateng paduka amrih dados
pamimpin-pamimpin ingkang berintegritas. Amin. Konyong kasmetalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.